Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah biwasilati wa barakati ta'allumina hadza tafsirul Qur'an ya Allah waqdi hawaijana wastajib dunga ana ya Allah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yutimmu ni'matahu 'alaika wa 'ala ali yaquba kama atammaha 'ala abawaika min qablu Ibrahim wa Ishaqa inna rabbaka alimun hakim. Ayat 6 surat Yusuf. Ya kayak gini guys, ayat 6 dawa ya sarai. Wa yutimmu lan nyempurnaake sapa pangeranira nikmatahu ing nikmate pangeranira ngalaika kang tetep ing atase sira. Wujude kesempurnaan nikmat sing diparingke pangeran bisa adati dunya kelawan pira-pira kabegjan dunya wal akhirati lan kabegjan akhirat. Amma sa'adatu dunya anapun utawi pira-pira kabegjan dunya fal iksaru mongko iku akeh minal auladi saking pira-pira anak wal khodami lan pelayan-pelayan wal atsbangi lan bolo penderek-penderek wa tausi'i lan luas jembar akeh fil mali ing dalem bondo wal jahilan pangkat wal ijlali lan keluhuran fi qulubil khalqi ing dalem pira-pira atine makhluk wa husni sana'i lan baguse pengalembanan. Ya Allah ngekei kenikmatan terutama ning Nabi Yakub, terutama ning ayat niki rembukane nerangke sejarahe Nabi Yakub, Nabi Yusuf. Ngekei kesempurnaan nikmat sing tiada tara, wujude kabegjan dunya uga kabegjan akhirat. Lah nek kabegjan dunya sing niki benar-benar dadi gegadangane wong akeh do gadang-gadang.
Salah sijine kabegjan donya niku duwe anak akeh. Fal iksaru minal aulad. Duwe anak akeh. Iki nek dhisik saiki berate pol di anak akeh. Ora berat lemakane nek lemakane iki wong rezeki saka Gusti Allah. Ora ana di anak kapiran mangan iki ra ana ning berate iki le jaga amanahe Allah niku wong pengaruh-pengaruhe njaba saka handphone ro pergaulan loro niku wis ngeri banget ya sakniki. Wis angel saiki tenan. Arang wong tuwa iso ngugemi jaga anak saka fitnahe njaba niku arang. Kadang nang omah kaya ndemnakake kae nang njaba degleng ngepil. Kerep banget ngaten ketoke ndemnakake iki jebul kae iki pas weng kok ya le ndemnakake kae. Gek nek degleng ngepil ki ora ketara karena ora ana ambune. Karena alkohol ngono brang-breng kae ning cangkem kene ngepil je ra ana ambune ning ya nyatane degleng tenan. Wah. Wangel tenan nek pergaulan saiki ngeri medeni wong. Iki nang nggon sisi buruke, nang nggon sisi apike ya wis ora kenal ngibadah, ora kenal ngaji. Cacah sakniki wis ora ana sing kenal ngaji. Wis pendak sore program wajib ngaji ku ya ora ana tenan ya. Mula nek saiki ndek anak akeh iki wong tuane malah ming neraka ketoke. Karena arep njaga anak sing akeh iki angele pol. Wal tenan, ning nek wis nuntun wis ngandani, wis njuwai, wis giring-giring igo-igoke, ngono kuwi katakan saja tiap hari wis ngomongi wis ngandani lah anak kok ra manut ternyata anak kok mbeling bangkang iki aman wong tuwa nganggo bahasane wis ra kainan jenenge niku pipite anak ngayal tenan wah bejujual tenan malah ketoke malah dadi pengedar Ora ming sekedar nganggo ning pengedar. Kepara malah rada ning dhuwure bandar. Bandar anu Adi Sucipto. Medeni tenan ya, kene sakniki medeni duwe anak niku wis berat. Tapi nek ra duwe ya gajok. Akhirnya duwe ra duwe niku mingkur kanugrahane Gusti Allah. Wong ya disengkon duwe nek ra dikersakake. Ra duwe tetep ra duwe, emoh-emoh nek dikersakake duwe tetep tambah kok ya. Ya wis nek nggon masalah anak niki nikmat akhirnya. Mula nek wong biyen nikmat donya niku salah sijine ana anak, duwe anak, syukur anake akeh. Akeh gek lengkap ya lanang ya wedok, sing lanang bagus-bagus ndemenakake kae. Nah sing wedok manis-manis, ayu-ayu nyenengke kae. Wah, wis iki. Wong tuwa begitu bangganya, gek yo dilale mbasang gede-gede do gemati ro wong tuane. Nyah-nyoh nek ro wong tuane. Kok ora arep nukokke apa-apa do rebutan. Do rebutan. Ibu pengen masakan Padang wis tak tukokne rasa, tak tukokne wae. Wis ora sing cerak aku. Wah, wis wangun kae ora. Ora kok ibu pengen masakan Padang, jak tuwa mah ngrepoti je tak pikir-pikir ae.
Nek nasibe sing ngaji iki ketoke iki mau ngene iki gitu. Omong anak-anak pengen iki ngono rek ra rebutan. Nah. Ben tukoke ragile wong biyen cerak ro ragile. Lah nek sing mbut gawe sukses ki kowe to ya mbok sekali-kali ditukokke. Sekali-kali apa? Akhire iyon. Mula anak iki ya mbanggake ning ya ujian nek nang Quran kae malah kepara kerep le dadi fitnah. Kerep iso dadi fitnah ngeten niku. Kadang ora tau nggatekke tentang kewajibane wong tuwa ning anak, wong tuwa ora tau netepi kewajibane ning anak, wujude mulang, wujude ndidik, tarbiyah niku sing aran. Malah kokean ngetopi bondo sing kuwi ora kudu. Karena nek nggon bondo kaitane niku sekedar nafkah. Ning malah nyekoki bondo sing metu saka primer. Akhirnya manja terus uripe nekat ngono kae. Iki kena fitnah. Anak dhewe terus ora tau ngerti ibadah, ora tau ngerti bekti ning wong tuwa. Pamoko nek nang hadis nika telung golongan sing ora bakal iso mlebu swarga, wis ora bakal iso mlebu swarga. Kepara ya prakoso sisan karuan. Gek le ngunduh sesuk. Njak ya wong khawas wong pilihane Allah niku ning donya milih rekoso untuk nyelengi kamulyan-kamulyan nggo ning akhirat. Dinggo persiapan mulya kana mula siap rekoso. Ha kok karo wong tuane we do iyon malah nesu sithik karo bojone we minggat. Wae su leneng neraka glino ijen. Ijen karo ora ana pengaruhe kaya nek kula iki. Karena mangan yo wis ora tau nang omah. Mesti nang jaba to mangan iku wong pengajian iki mangan we maer-maer. Awan ngono wis ngekum sarimi dirisi lombok telu wah. Bisa mangap-mangap ngedeni wong kok. Wae iki cilik kulino ijen dadi ora kaget piye. Wong wis dididik mandiri karo wong tuwa, bar kuwi mondok ya dididik mandiri meneh, wis aman. Nek karo ijen sak santai-santaine urip gampang. Wong ora ijen we tak gawe ijen ora. Maksude iki ana ing dalem sak kabehane gawean lan kebutuhan. Sing jelaskin neraka wani durhaka karo wong tuwa. Wong wedok-wedok ya anggar sithik-sithik minggat saka sing lanang wis mesti neraka. Ana minggat to kono nek. Gek ning dunyane we cetha. Ning dunyane we awake entek. Nyawa entek. Ya ora kok ora kurang pangan. Pangane ana ning awak itu sok-sok menolak karena kondisi yang tidak begitu baik lho ning dunyane wis kangelan. Pengen we awake gemang dipakani mo. Ning dunyane wis rekoso kaya ngono. Isih gerang-gering. Ning dunyane wis gerang-gering kok ya ora peka. Wong salah satu ngalamat cerak pati iki gerang-gering. Kok ya ora peka lho gumune.
Rumangsane iki mesti engko mari, ya kadang mari ning engko sok-sok mandeg. Mati kok ora nyadar lho. Iki golek apa kowe? Nek golek donya sing tok goleki kaya ngapa nyatane ya ora ketemu. Iki kudune mulai semingkir saka dosa-dosa sing kaya ngono kuwi karena secara fisik dan duniawi ngalamate kadonyan iki wis kaya ngene. Awak gampang lara, awak gampang gregesi, pengen iki pengen iku ora mesti keturutan. Bang seko anu to, yo seko anu Beat, Honda Beat. Nah, saka Honda Beat ming pengen ngunggahke nang NMAX we kurang keturutan lho iki. Oh, ana sing ngono kuwi iki. Iki pengen NMAX kamangka modale Honda Beat. Wis takon nang dealer iki nek nggo uang muka Honda Beat iki ngedoke NMAX kok per bulane pira. Waduh. Iki Honda Beat payu semene, NMAX-e semene iki engko upamane dikruske ngono nek ngredit ya per bulane engko paling murah sekitar 750-800. Iki masalahe dilalae Honda Beat-e rada enom. Sekitar 750-800. Gek sesasi bayare ming 750. Iki piye ora main kok ya iki. Lah apa ya kok nggo bayar kuwi lah madange wah kuwi digelar gulung dipikir-pikir urung sida kok sprene. Ketemune iki kok arep ngunggahke saka Beat NMAX saja susahe ra elok-elok. Ngopo ora banting setir mbok wis donya iki sak enenge dienggo ibadah, sesuk nek pengen NMAX ning akhirat kono. Mah ra pajek-pajekan ora bayar-bayaran. Iki do iman karo Rono ora ngono lho gumun kuwi. Kowe iki do iman karo Rono apa ora? Wong wis bola-bali tetengere cetha, ngalamate genah. Iki lho kuwi. Wong edok-edok iki salong ngaji we nyedot-nyedot minyak kayu putih kuwi. Fresker disedot-sedot. Nah, ini awak itu wis ora mumpuni untuk golek kamulyan dunya. Beda karo Nabi Yakub jaman semono iku anake akeh cetha 12. Kowe ndulale wong top ana Ishak ana Yusuf Bunyamin. Top tenan. Pelayane akeh, pembantune akeh sing ngewangi nyambut gawe. Wong Nabi Yakub iki yo sawahe ombone ra ilok-ilok. Bondo pangkat kecekel kabeh, bondone ra umum brewune. Kelas nabi to. Pangkate wis genah, wujude nabi, wis nang dhuwur sak dhuwur-dhuwure dhuwur. Karena dhuwure nabi wis ra ono. Ora kok ketua nabi, ora ono. Aneh. Gara-gara ana paguyuban nabi yo ora ana. Dadi nabi itu pangkat paling dhuwur. Keagungan keluhuran yang atine para makhluk pengalembanan kecekel kabeh makhluk do munduk-munduk karo nabi terutama pendereke niku nek karo nabi do munduk-munduk ngluhurke do ngalem tur ngaleme pernah maksude pernah niku mesti pas ora bakal kleru wong nabi kok nek muni apik ya apik tenan nek muni jujur ya jujur tenan nek muni ampuh ya ampuh tenan mula dunyane kecekel kabeh. Beda karo awake dhewe.
Ning donya ning atine makhluk ora patek luhur. Wong ra ana sing nyobya-nyobya, ra ana sing mulyake. Apik wae ra ana wong ngalem. Nek kita niku apik wae ra ana wong ngalem, malah ketemune dicacat. Ibu-ibu iki lomo ngono ora dalem. Ora dalem lomo kae. Ming dit saka sing lanang gaya. Lomo ya dilokke le muni dit saka sing lanang. Ngono wae gaya. Sakarepmu. Soal lanangane jenengan kerja apa ora kerja ki sakarepmu. Ning jenengan lomo ki do dicacat. Lha lho, wong ki ora ngerti. Mula le do ngoneke ya wangun kae wong paitan ra jodoh kok ro jenengan ki wong iki. Wong iki ora seneng karo jenengan, mula jenengan lomo, le ngelokke kono ngawur. Le ngelokke alah dit saka lanange wing gaya, ngono kuwi kono ki. Mbok jenengan ngeyel ora wae wong lananganku ora kerja, kono ki ra urusan. Wong ra cocok masalahe. Dadi jenengan ngeyel ra wae wong lananganku ora kerja, ayo paling dodolane ndek sing lanang. Ngono kono ya ora ono enteke. Karena kono ora cocok, ngono lho. Wis manggolek alem rak ming ketemune dicacat. Wo tenan ning donya iki nek kaya kita wis ora ana penere, ora ana pase. Mula nek ngrasake suarane wong wah wis. Nggo montor anyar menyang ngaji olokke meneh. Wah, wis oleh utangan. Wah. Piye wis. Lah ya wis ora ana penere to. Mula jenengan nek golek aleme wong wis ora ana intine. Wis wong liya ketemune ra cocok. Lha muni wong nggo montor anyar kok muni wis oleh utangan. Ibu. Jenengan ngaji sing ibu-ibu pupuran ngono ya ora kok do ngalem ki ora. Tenan ora do ngalem. Galo yo rekane pupuran, rak mahting jembemblek to galo. Piye rak mirano penere to Bu. Mula ati iki ditata, rasa golek pengalembanane wong. Ora penting yo ngalem ben nyasat ben. Rasa durus sing penting ki awake dhewe tandang ngibadah sing tujuane niku mulya engko nang kubur tekan pemburine kuwi krana ning donya ya seming kaya ngene iki. Dadi setelane slow mawon, rasa gampang mangkel, rasa gampang lara ati, rasa gampang nesu. Apa meneh kok ndengen-ngen pengen bales cacatane wong rasa. Wong do nyacat rasa dibales sak uni-uni. Pengen pupuran men resik men wangun donekke teng jembemblek ya ben ngono lho. Ming wangun nekke kowe kok ngono kuwi. Pengen mangkat ngaji nggo motor apik dienggo areng apa ben dadi seksi donekke lemu-lele utang sak karepmu. Dadi kepenak sing ndek motor elek dienggo men supaya dadi seksi nggo ngibadah. Ana wong ngelokke ya ben. Ya ya wong akeh, dadi urip ikhlase ditata. Nek golek pangalembanan ora ketemu tenan. Nek golek luhur ning atine makhluk wong ya ora mesti do ngluhurke. Lah ya kula critake nek kaya jenengan nek ngerti kula iki gaweane ngaji sebagian jenengan ya paling ora le ngelokke karo le ngarani kiai. Wong pancen gaweane ngaji.
sebagian le ngelokke kula sing do ngerti-ngerti ndak kiai niku ra teko ngerti to. Ning ra kabeh ngerti. Sing ra tau ngaji sing ado-ado ra ya ora ngerti to. Lah kono iki ora ngerti. Dadi nek kon kaya jenengan nyeluk kula kiai ora gelem. Ora gelem kaya gek kono ngertine biyen tau awor kerja ning terminal. Jajal digathoke ra gathok. Mosok biyen kowe kerja awor aku ning terminal nyalu penumpang. Kok celuk kiai ya ora gathok. Kae iki gendone terminal sing biyen iki. Iki delok anak ngeten niku. Dadi wong ki mulyake jenengan po ngalem jenengan kuwi wae teko ngerti. Teko ngerti. Kadang ngerti wae ya ora mulyake kadang. Apa meneh sing ora ngerti? Gek kamu kok sing ngerti karo sing ora ngerti iki akeh sing ora ngerti. Sing ngerti wong semene, srawung kula sak antero rak ya berarti akeh sing ora ngerti kok. Wong nang Sapuang iki gejlek 7 ngulon kae nggon aspalan ngulon. Nggone Pak Tris ngulon. Aku mancing ning gendalan wangun ngono. Ana terdam liwat. Unggah keto ngono iki. Sopire terdam ngono kuwi. Tak lirik sapa? Jan sopire terdam liwat lah nggo liwat truk wae jeke mengitan. Tekan gejlek 7 wae kono sing ngidul ana sing ngalor. Sopo ya kae mau? Nek kanca ngaji ora mungkin. Mosok kanca ngaji sopir truk damang. Ha sekon jikuk pasir ning Kalipraga to, mengulon kan mentok ning Kalipraga kae. Mentok pertigaan to ngidul terus nyemplung kulon ae. Lah kok liwat kono to. Enggak lho. Aku guyung linguk sapa Rahmat ta. Kacamata ireng kae. Makane sinau karo kenyataan rasa dadak dingengen sing nyata wae. Golek alem itu sing gelem ya sing ngerti pancen wonge ngerti sampean sehingga bagi dia jenengan iki layak dialem tek ngerti. Ning nek sing ra ngerti kok jenengan arep-arep kon ngalem, longko wong ra ngerti kok kon ngalem. Kamu kok sing ngerti karo sing ora ngerti, akeh sing ora ngerti. Makane rasa golek alem wae lah akeh sing ora ngerti kok. Ya wong ya dalem karo ora dalem ki ora ana intine sakjane ning nggon urip ki ora ana intine. Sing ana intine ki praktek ngamal ibadah, praktek ora mung ngomong kok ya nek ora omong kabeh wong iso. Lah ning bijine ki ora ning ngomong je, kadang wong sing urip sok nggunakake patokan ngomong. Saiki ning gotong royong kae wis, ning gotong royong kae sing siji ndodok omong. Terus sing siji sengkut tandang gawe. Rak ya engko sing ngrampungi gaweane mesti sing tandang gawe kuwi. Ning gotong royong kae. Makane sing guna mesti sing tandang gawe nek kon ndodok omong gak ngombah ngombe. Duwe rak ya sing ana rega. Sing ana rega karo sing beresi urusan mesti sing temandang. Ibu-ibu ning omah iki ndanak wedok 3. Ning wonge do omong karo dodolanan handphone. Pamangka yo asah-asah yo kumpuman teng kledher. Iki kok kira-kira ketandangan apa ora ya ming ora to. Akhire jenengan dhewe sing tandang. Mula to gemromang anak 3 gerang-gerang uteke do ora mikir kabeh. Kamu kok dhek omongane apik-apik alus-alus wong do sekolah dhuwur-dhuwur kok. Omongane iki jan ilmiah kae. Ning nyatane gelas piring sendok teng kledher ora ngerti. Iki engko sing beresi omah sapa sing ngomong kuwi apa sing temandang? Ya tetep sing sing temandang kok. Mula rega iki sing temandang ora sing kokean lambe.
Dadi sing dicekel pathokane iki tandange ora omongane lah. Jenengan ngugem-ugemi omongan dadekke perkara pathokane omong. Wong lagi ngamal engko sing dienggo niku le tandang ora le omong kok ya. Kula ngeciwis wangun sing jenenge Sadako. Wah niki tolak balak, marai sugih, marai lancar. Kula gembar-gembar pendak dina ngono, ora tau cucul kula. Jenengan meneng ning Telesep Sadako. Jenengan meneng Telesep sing netes tampa ndunduane sapa? Ora ya jenengan ta ora aku to. Wong kula mung ngomong tok. Makane nek jenengan paham aja pisan-pisan ndadekke omongan dadi pathokan. Tapi ndadekno perbuatan nyata kuwi dadi pathokan. Nggo motivasi, dinggo ngregani karena Allah ngregani kawula ki saka ngamale lakinahu yang duru ilah qulubikum wa a'malikum ngamale ora omongane. Ora omongane wae nek ngamale ora nyata tetep ora ana regane blas. Jenenge mingkur Tony Boster. Watonmu nindo bose Pak. Wis ben do ngamal saiki nek ra ngono kuwi ya do ngendelke omongan wae je. Muga-muga do ditulungi Allah Ta'ala. Saged istiqomah le ngelola urip kahanan samudayane dinggo mujudke nyelengi ngamal soleh nekake kabegjan donya kabegjan akhirat ila akhirih wallahu a'lam walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.